Meneger srogo moro budaling prawadya bala bebenjeran tumbake hangrang lir jati ngarang kumregut sengkut yo bareng maju ing bebaya pakewo datan wiko mak Beryo sinar budaya bayangan-bayangan lamilan uga bayangan-bayangan lawas ya ayo Bapak Agus ayo lo hati-hati dong ya kula padha sing hati-hati para prajurit opa Kepul kaya makene kira ora kabli gerane liring para satriya lambi mano Ora ta. Alon-alon lho. Alon-alon. Sing eling lho ya. Yuk. Manggut yudha jroning ranagana panglati prang gamane kanggo tudurkan patule jejer jojo ing ayudha dorak rapi sabda jroning palaksa
Sinar Budaya. Sinar Budaya lain. Dan juga kerjasamanya Novan Audio, konco-konco YouTuber, konco-konco pedagang matur benging Palowo. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami seni tradisional asli, seni jaranan sinar budaya ingkang nami terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi etika budaya bangsa sesantri merayu sinar budaya tetap jaya. Katuran pinarak konco-konco gundang warga besar Mbok Dur. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami seni tradisional asli, seni jaranan sinar budaya ingkang nami terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi etika budaya bangsa sesantri merayu sinar budaya tetap jaya. Sayang Siti jos. Ayo padha nonton, ayo padha nonton, ayo padha nonton sinar budaya. Lolo. Sudah balik di tata katuran pinara wonten yang riko. Semoga pinara disarankan sinar budaya. Ayo, Soleiman. O, A, O, A, goyang dikit. Ayo jaranane sinar budaya. Ayo man, Soleman,
jogete lho Man Soleman. Sinar budaya. Yuk, yuk, yuk. Aduh Dimas aku nyuwun pangapura mung sakmene pungkasane aku tresno biyen kondo kowe manis ning janji sepurane aku ra bisa nglakoni pancen lara rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kepriye ora bisa diterusne timbang gawe ketun tembe buritne sepurane dek sepurane yen to aku ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup sakmene wae luwe manjing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau anggapan mung ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni goyang bersama sinar budaya. Aduh Dimas aku nyuwun pangapura mung sakmene pungkasane aku tresno biyen kondo kowe manis ning janji sepurane aku ra bisa nglakoni pancen lara rasane kelangan tresno rasa pahit kaya mangan buah mojo ning kepiye ora bisa diterusne timbang gawe ketun tembe burine sepurane sepurane yen to aku ninggalake kowe sepurane dek sepurane katresnanku cukup semene wae luwe becik manjing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau anggapan mung ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni Jahangun penek no blimbing kuwi lunyo
sinar budaya. Ayo lo man, Sulaiman. Warga agung sing saka jeruk ya rawuh ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Oh. Hai. Yo. Ya iki lho Kang Agus sak Wadyabala. Sesarengan kalian sinar budaya. Yo. Ya. Lalu gawa termalipun Mas Baweng man a o a Sepindah malih matur bunging panuwun kagem dulur-dulur ingkang katemben rawuh monggo pinara ingkang sekesa Bahayu bebarengan kalian sinar budaya. Lalu kiboten ketinggalan Lovan audio profesional matur gunging panuwun. Bocah dangdut tulung agung. Ye a. Oh oh. Oh oh. Impen kode bengi kae bali maneh mincok ning witengas para ngocehan jaluk pakan si podang duwi penku aja ucul yo tak kodang bergoyang bersama sinar budaya goyang kiri goyang kanan bakar deh. Bengi kae ilang si manuk podang saiki wis bali maneh mincok ning witengas mara ngocehan njaluk pakan
Ayo. Ho, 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 ho. Ayo. Ho, ho, ho. Ayo. Ya, ya. Ho, ho, ha. Ho, ho, ho. Ayo bagus, semangat loh. Sinar budaya. Aku loh. Hae, hae. Opa, opa. Oh, oh, hae, hae. Opa, opa. Yuk, yuk. Oh, oh, oh. Heka, heka. Yuk, yuk. Hae, hae. Heka, heka. Yuk, yuk. Ya. Ah. Aji. Operator mikir bab kirang murah. Haha. Oh, yo.
Yo. Asik lho. Asik yo. Yuk, yuk, yuk. Lah. Alon-alon yo. Ayo ger. Ayo, guyu ewe. Lah. Ayo. Sing hati-hati loh. Bagus. Ayo le. Ayo bagus. Hosa. Ayo. Awas. Ayo, garanane arep dadi. Sing hati-hati lho, Ger. Ayo. Alon-alon lho iki. Hati-hati yo. Was. Ye. Oh. Tak Agus dadi ladala. Hayya Mas Agus dadi hayya. Ayo lo. Ayo lo Mas Bawek. Oh. Ayo Pak. Cancot tali Bagus kalian Mas Bawek sing hati-hati ya Pak. Oh.
Yo lo. Suarane kubur. Yo yo yo. Samya rakot arsik destu pracut dawana swanata sajuru-juru ngayahi karya. Awas. Ayo. Cek hati-hati loh. Iki bayangan lawas lho biar bayangan lawas. Pak Agus, Ayo. ketoke lan dadi tenanan iki. Tenanan ya. Sayange ndak mlorok. Urung malik. Mripate. Ye, ho ho ho. Oh, he. Oh, Ayo weng ngamuy weng. Jalan, Mas jalan. Habiskan weng. Hop. Pak. Jos. Ayo lo, bojomu gambuana. Bojomu gambuana lo. Sapa? Bojomu. Bojomu. Heeh. Bojomu sing ndi? Kae ning kono kae. Lah kae. Dik, berapa bagian demit tadi ngono Dik? Ayo. Dika mek mau hubung ora bagian demit iki ta iki. Heeh. Jos. Waroko. Ayo. Pardi, Pak Pardi. Aduh nanti mana? Ayo lo. Ya Mbak Reni, Pak Agus ketoke tenanan nang dadi iki. Ora ketoke. Yo, ho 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 ho. Ayo tinggal kau di tangan kita lo betul pinangkan di manoi. Oh, iya. Ya, jelas ayo. Budaya. Oh. Hey. Hey. Sinar budaya lo ini. Ayo. Sing eling. Ayo lo. Dik, anakmu nangis lo. Hei, anakmu nangis lo. Hei, ayo do. Hei, dik, anakmu nangis. Ora. Kono pegang kelingan. Do, hei. Til batil. Ayahmu titil. Ayo Mas Dik, mulai Mas Dik. Ayo. Jaluk jagung ya kita. Ndak jaluk pite. Aku jaluk jagung bakar iki. Jaluk Jaluk jagung. sosis bakar kae. Apa iki? Ya, saya apik. Oh.
Iya. Apa ndo mlayu ngidul ning ndi to? Kita iki marani rica-rica anu wedhus. Paling. Rica-rica wedhus sing isih. Bot. Bot. Ayo. Ya, kene iki lho demen aku. Aku ya demen ngene. Ayo. Lah. Ayo. Pak Agus, saya cium lewat. Bos. Cuwer. Kowe aja kaya manggono wek. Hop. Bos. Aku nyuwun ninggal diterke Bali maneh. Ayo, Bang. Yuk. Yuk. Kolo serenggi. Ayo. Op. Urung. Dingin. Aja kekeko. Buka. Ayo. Itu muka duit gendut. Sampai dia golong ngomong gini. Yo. Prajetno. Tanggung jawab Iya. Yo. Ayo lo. Ya. Tinggal manik, Man. Yo. Yo. Ayo, Bang. Ayo, Weng. Ayo, Bang. Jadikan, Weng. Ayo Pur. Pur, lebu kamu, Pur. Bagiamu Pur iki Pur. Pembungan nih. Oh, brabrek. Apa iki lho, Pur? Ari Pur karo jenenge Bapak. Yo, Ya. Pur, wis diken lho, Pur. Ayo, Ayo kanca padha suka-suka bangun negara Indonesia. Adhedhasar Pancasila sinar budaya tetap jaya. Tadi galak. yo kaya ngene iki lho.
Hop. Sinar budaya. Oke. Niki dipun sekuyung panjenenganipun Bapak Karji saking Tlatah Bulu. Panjak tuwek ngenyel. Iki tuwek-tuwek ya nguwenyel. Ayo. Oh. Iya. Penak ki bagus. Wah kakak ner. Oh. Ayo aku matur suwun ya panwa. Aku bali man. Nuwun tambahing pangestu man. Ya go tak pangestoni anggonmu pamit ana kahanan lawan iki, Ger. Iya man. Aku pamit arep neng Bulu, Kang. 25. Apal meneh. Yo. Ayo pur. Dadekne pur. Ayo. Ya. Ayo ger. Warogo. Sinar budaya Asli lole Jawa Timur. Indonesia. Sosis. Yo. Iki Pak Kardi keren nih. Iki piro? Lo. Ayo pur. Wah. Aku nyuwun pamit Romo. Ayo gel tak terke pamit sing rampung ya. Iya mo. Nyuwun tambahin pangestu mo. Ayo Kang Situr tak pangestoni. Iya mo matur Son, nuwun. Situr. Iya. Mugi-mugi sinar budaya tansah ngrebaka mo. Yo. Biko Pak Kopi. Iki lho kopi. Jos. Iya. Pasugatan ingkang angka 3 Pak Win.